Kena kepungkur seleramu nate ngendika tresno lahir terus gaten iya singgah singgah kolot singgah tansum minggah durga kala kangsum mikir sing asurun sing asuku sing abalu kabeh padha sumingkira ing talang ing dalan niti
Selemik. Yo yo. Yo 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 yo. Ah. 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 Yo ya. Yo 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 yo. Hit on. Yuk, yuk, ah, yuk, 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 yuk,
iya iya dah ae ae dah as iya nah iya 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 ayo ya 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 dasar kembeng terah cengeng aja gawe wirang desmo para ade manten eman-eman ya wong bagus yen kong sine main leno yo ayo yo ye ye Slomret nyemret kempol nongkrong kandang reyong ketipu imbang punang loro salendro slomret belo jaren iki bang nyongklang parane hidup macan nangan megah-megah bojan gantong kalinya gembrong wis cocok dunia Yuk, yuk.
ayamna slomasana kanggo sibuk bangosone bobong padara bolane bobong jembar kalakane ya sura sura Iya. Nyata jene wong tangga cara wejo mapin nyanggelareng budaya sarwa kang kinandra karawetan abaro tembang itu terus abaro anyang kae ringkeyatan ambosane ayo ayo aja gagah yetimu bisa ditata jala-jala itu gamelane wasi tata ayo para kanca padha saka-saka siwenan sing tata lagu sampah panas ngatru-ngatru lagu jajan nyandeng kanan nyete entung ora gorak nyete entung ora gorak area gung padha jawab area gung padha jawab seduluke budaya pada cacat tali woso kremping carane sejarah kepang jatra-jatri nyemaning akhire nyaplang oke cengklang playone anonjang-nonjang ate bom lendak kegebung terus bedateng haha yang marane sing tukang kendang resa kresi nyalo lagu jaran goyang kremping carane sejarah kepang jatra-jatri nyemaning akhire nyaplang ate cengklang layone anonjang-nonjang tembok gendang kegebut terus bedateng tegate yang marani sing tukang bondang resa kresi nyalo lagu jaran goyang kanca padha kanca ada saing-saingan kanca padha kanca aja abur-aburan nyambut karti ati mong sar-saran kang utama bisa kapan bebarengan mandang jenggot deleng-deleng dada angkut sopo senyai mas aku ra peduli saing-saingan yo saing-saingan sada juri padha gegerengan pero-peroan cepet-cepat yo cepet-cepat sise sabire padha negakan wes maya iso jagone koro rame sarane pating ngoso aduh senange sedulur tadi babarengan padha matur mari srangenge ngonar golon parani emanu ing ngoce ana witetan bating sapro wis seneng atine katon asri donya saisine dari mana mas datang nyalita dari sawah turun ke
Kita